Wedhus nyanyi kok wedhus iku lho. Lah ana lagu wedhus. Oh iya iya iya. Awakmu sing nyanyi, aku sing jawab. Timbang tuku sate mending tuku wedhuse. Timbang gandyaan anggur dadi bojone. Tuku sate Darah tinggi kumat, tuku wedhus pegel gua srintile. kok iso pegel mbak srintile sikul. Lah nek mangan sate darah tinggine naik. Nek tuku wedhus pegel gua srintile, wong ancene kon gak entos. Ya gak entos ngono. Wis gak nyanyi bapakmu. Oh. Aku tak nyanyi dhewe. Nyanyi dhewe. Ya ngancen aku capete penyonyo Kok penyonyo sih rek? Penyanyi. Penyanyi lagune Sewu Kutha. Oh, Sewu Kutha. Rungono Iya, iya, irungmu. Kok irung sih? Ngrungokno ya kuping. Kuping. Iya, iya. 1003. Kok 1003 sih? Uang salane tak ganti. Oh, iya iya, terserah nyanyi yo. 1003 sing tak tukoni. Iya, gak apa-apa. Sing tak titipno bojomu. Senajan kotang 1003 kanggo tondo aku ngrabi mbokmu. Kok iso ngerabi mbokmu iku lho? Tadi dijokono ngari ngupai. Lah apa mes gak kopa ya gak apa-apa. Lagu iku sing 1003. Mari ngono. Saiki wingi aku ndelok Pak sapa? Pak Sutoyo. Pak Sutoyo nyanyi. Pak Sutoyo nyanyi. Lagu pop. Lagu pop Dengan merdu suaranya. Ambil napas. ambil napas. Kemarin kau masih bersamaku. Oh, enak lagu iki kok liya. Nyocoto Lho ya. Terus no maksudku suaramu lu enak. Ngono Pak Sutoyo nyanyi. Oh lah iya Pak Sutoyo. Kemarin kau masih bersamaku. Bercumbu dan merayu. Sip sip sip. Adakah hari esok untuk kita bercinta seperti yang telah kita lewati? Nyocoto ae. Kosok nyocoto ae iki lho. Mengapa terlalu cepat kau pergi? Tinggalkan derita bersamaku. Ku doakan kau bahagia di sisinya. Sementara biarkan Kul, kok niki menyanyi enak-enak kok iso nangis lho. Apa kon eling karo keluargamu? Gak os. Eling karo anak-anakmu? Ora. Lah kok nangis lah apa? Sekel kau dicai. Gak kerasa. Ngono wong nyanyi jere sekel dicai. Lagu India. Lagu India. Muskurae. Oh enak iki yo yo. Ni wajah tum ho tum tumane ni wajah tum ho cia jaena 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 jai jadul jaji cia jaena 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 doke bajul kari siji. Wong menyanyi kok blakrak nek bajul sikul. Kliru Abu. Oh alah. Kok iso blakrak runu lho. Iya, ya sepurane Bu anjen aku dudu wong India. Aku biyen bapakku ya seniman, ibuku seniwati. Terek aku seniwan. Wah, ya apa kon iki? Saiki ngene Us. Aku lagu sing kaya ngono mang saiki aku lagune Roma Irama berkelana. Oh, berkelana. Tapi sadurunge awakmu golek muring-muring. Enggak lapo sih. Lagune Roma Irama. Lagune Roro Irama. Para hadirin yang telah hadir di hadapan Anda adalah Roma Irama. Untuk melantunkan sebuah lagu. Sebuah lagu. Teng pundi, Cak? Kok iso kober. Kul.
nek awakmu wis kate menyanyi, wis mbok siar jate ngreken. Akan menampilkan sebuah lagu ke Lana 2. Wah. Dalam aku bergelanting, tak sundui piting, tak deleh go piring, gunung bledos watu atos, untune bojone Usman merongos. Kon lho kok gepak kebun keperopo. Kon ngapa wis nyanyi lagune Roma kok iso mblakrak? Gunung bledos watu atos. Wong lagune Roma Irama dalam berkelana. Saiki ngene Us, nek awakmu temen-temen pinter tak badai. Oh, badai aku. Tak badai. Badai ono. Ono bapakne gano mbokne apa Us? Ya cek tumone iki. Kul ono bapakne gano mbokne. Ya awakmu setegak lho. Nek yang mau yaene iki ono ono mbokne mesti ono bapakne. Yo gak iso jere sapa? Lah nek ono mbokne gano bapakne yo yang ngene iku. Ya ngene iku gak iso mbade, gak iso mbade. Iya. Ngake sik. Heeh. Apa saiki nek ono nek awakmu gak ro. Mbokne kan bapakne. Ono bapakne gak ono mbokne iku Pak Pung. Lah kok Pak Pung sih, Ul? Ono tambok Pung. Gendeng ngene kok. Ya mesti anak PPO mesti Pak Pung. Lah iya, Pak Mbok Pung. Iya. Gak ngarah Mbok Pung. Heeh, bener. Pancen kon goblok. Pinter juga. Sebabe apa entut kok mambu? Kon iku gowendeng sik, Ul. Kon niku sekolahmu teko ndi sih rek, Mbadeng? Sebabe apa entut kok mambu? Sebab entut mambu mergo kon nek mangan iku lho sembuaran kok pangan. Iya lara-laran mlebu kene kabeh. Lah katene lah termasuk urap-urap ku yo gak iso, iso. Kon goblok. Kon boleh nek mangan yo wingi kan mari korban awakmu mangan iwak daging, iwak daging. Dadi nek kene diproses, awakmu brus ambune jelas gak enak. Jelas sapa? Kaya Cung. Loh, saya tabal nang awakmu. Apa sebabe Kul? Entut kok ambune gak enak. Anane entut mambu mergo gak diinget. Kok gak diinget sih Kul? Lah ya coba tak wong kene, jangan mu wis nget ta. Lho. Entutmu nget ta, ya gak ngarah anjene gak nget. Sing goblok ku kon. Wong entut kok diinget cek. Ya takon wong kene entut ngeten ra gak mambu. Ya kepanasan kon. Anjen kon sing gak entos kok atik. Ngawur ae. Gak ngawur-ngawur anjen kon goblok. Wong kon sekolahmu gak lulus ae. Gak lulus apa sih? Tak badai. Kewan apa sing cilik dhewe? Oh, kewan cilik. Hei, brutu. Oh, gak iso. Oh, jere gurem jere sapa gak iso. Gak cocok. Anake gurem. Gak iso. Maca gurem duwe anak. Oh, tengu. Tengu gak cocok. Wis nek kabeh salah tak bal nang awakmu. Kewan apa sing paling cilik? Anake gajah. Kul, kon iku goblok ah. Goblok teko apa? Gajah sakmono gedene kok duwe anak cilik lho. Ya iya. Nang nek anake sing kon tak takon. Anake gajah ku jenenge apa sih? Bleduk. Terus sing cilik dhewe kewan ya bleduk. Kon ketok bleduk miber. Kon sing goblok kok iso ngelon aku. Iku jenenge bleduk. Tak badai maneh. Pertanyaannya 1. Pertanyaannya 3, jawabannya cuma 1. Oh, iki sing angel iki. Oh, ya pikiran wong aku wis. Gak apa-apa, tak jawab sak mampuku. Jawaban. Sebab apa wong kejegur sumur kok mati? Aja dijawab sih. Yo. Sebab apa goreng tempe kok gosong? Sebab apa Us? Wong lanang ambek wong wedok kok meteng? Jawaban cuma 1. Cuma 1. Pertama apa sebabe? Wong kejegur sumur kok mati? Mati ae sumure jero rek. Yo gak iso, wong kene sumur citek-citek tok kok. Macitek ketemu sumur mati. Jere sapa? Sing nomor loro? Apa? Sebab apa wong goreng tempe kok gosong? Oh, lah wong kaken lengo ngono. Ya gak ngono, ya ditinggal nyengkre paling gosong. Ya gak iso ditinggal apean paling. Lah iya. Wayahe. Kendeng aku niku. Sing nomor 3 apa sebab? Sing nomor 3 apa sebabe wong lanang bawa wedok gembul kok meteng? Ya mesti ae kok ket biyen wong wedok gembul wong lanang ya meteng. Ya gak iso. Lah mesti takon ibu-ibu iku kabeh lah ya. Gak takon ibu-ibu, takon sak desa sambene gak ono wong ngeruh. Tak bal nang awakmu pertanyaan 3 jawabane situk. Cuma 1. Apa sebabe wong kecemplung sumur kok mati? Kesuwen.
Wong kecemplung sumur kok mati. Kesuwen. Umpama kecemplung blung nang dientas Gak sampai mati. oh iya bener Bener. sing nomor loro apa sebabnya wong goreng tempe kok gosong Kesuwen. iya ya Loh. mungkin diluk dientas gak Yo gosong gak gosong. iya bener lah sing nomor telu apa sebabnya wong wedok nek gembuli wong lanang kok meteng Kesuwen. Kul kesuwen Kesuwen. iya Jawaban cuma satu. satu yo Ya coba meretup balik ya wis gak penting lapo-lapo. aku yo gak tumon nek wong wedok gembulan tuk balik Sebabe apa? Ya sebabe kesuwen. yo kesuwen Mulane awakmu iku sing pinter. Ngene Us. Iya. Wingi dina becik dina riyaya. iya termasuk hari raya Idul Adha Idul Adha. iya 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 Aku kabeh sembahyang nang masjid, aku Iya sih. katut. Wong padha mulih aku dikir nang kono. Masya Allah dadi Aku awakmu boleh nangis kon dikir guguk nang gone masjid. awakmu nangis gogok-gogok Guguk nang gone masjid. Kul apa waktu iku awakmu eling karo wong tuamu Gak bae eling karo dulur-dulurmu sing ngono kono-kono ora. lah sebab apa kok awakmu nangis gogok-gogok kul Asam uratku kumat. kendeng kon iki kok olah apa lho sok sama urate kumat iki lho Ngene Us. Pancene wong urip iku kudu telaten. Ya, iya, Masalah nyambut gawe ya kudu sing rukun. Iya. Mulane cara sing kaya ngono mang sampean tak badhe ya gak iso. Pisan kas tak badhe. badhe Ya. ana kul Kewan apa sing buntute papat? ket biyen kul nek aku kecilik sampe sakmene gedhe ku gak tumon kewan buntute papat Ya itu. aku tumon ya, anak aku ngomong ya iso Ya, tumon. paling iku kewane jajar papat liwat bareng Yo buntute gak papat. iso. Oh. Yo Sik. gak iso. Nek jene wis aku mbajit jek tetep salah tak balne awakmu. Kewan apa kul sing buntute papat? Lele. Apa? Lele. Iwak lele. Iwak lele. Kok iso buntute papat? Takok togel. Heh, Takok togel. Togel Gendeng nek aku. lele ku nomor 54. termasuk Termasuk buntute papat. Wong ancen kon goblok, kon gak goblok kaya gak ngarang ngono. kul. Iya. Saiki aja ate mbakas togel ku wis dilarang karo Aku pemerintah. gak tahu tombok, tapi aku titip. Padha ae goblok wis gak oleh. Titip sembarang wis gak oleh. Ngono ta? Ngene lho, Us. Aku Iya. alhamdulillah kepethuk awakmu. Iya. Sing isine aku ya kepengin curhat karo awakmu. Ya curhat rek. Sampe nak rose bapakku sing kaya ngono. Oh, bapak sampean niku ta? Ya jelas, wong bapak wong medhite wong sak kampung kene. Iya, aku Ya nyengit. Heeh. Kulan aku duwe karep ngene ku ya gak oleh. Sajane ngene lho, Kul. Aku ndek karep apa sih? Ngene Us, nek masalah iku gak tak critakno. Oh, rahasia. Krana apa? Rahasiaku Iya, ambek bener. keluargaku. Iya iya iya. Loh, Gak nang perlu- di maneh Oh, iku. mulih Wong paling. dipeling gak oleh kok pancet ae. Emang ta wis tak kandhani kok sik pancet ae. Lho. Masalah Kul. Lah apa sih Us? Kok rambutmu sok apik Kul saiki Kul? Apik bathukmu ngono. Gak iya. Wong rambut ngene kok apik. Kandhani kok. Lambene coklat rek. Sokrat ndasmu ngono wong putih kok. Putih. Putih. Sandale rek junjit. Jinjit bathukmu sepatu lho. Ya ana klip-klipe sandale. Lho, kelip-kelip. Perasaanku yo Kul. gak. Gak ngene Kul. Heeh. Awakmu tahu sekolah biyen? Yo jelas tahu sekolah. Tahu baris berbaris? Baris berbaris Tahu. siap. Semua kon tak siapno iso? Yo jelas lho. Isih praktek saiki. Praktek. Heeh. Siap. Brak. Nah. Balik kanan, gerak. Set. Lah. Ya apa? Ayo. Ya apa? Arek ngene iki biasae nggo sama Lea. Kondeng aku narayu ngene sama Delon, aku. biasa nggo sama Lea arek ngene iki. Wong arek kulitane kuning kok ngene iki yo termasuk peranaan Cina arek iki. Cina bathukmu kono. Dikandani. Wong Cina kok untune putih. Kon tuh mena untu ireng iku. Ya untune baksa jagung-jagung, Dik. Tak sopone. Sopon. Tak sopone ambek nyanyi. Iya nyanyi yo. Aku nek kepethuk ngene kudu gak kuat aku. Kok iso gak kuat iki lho? Iya, aku kudu gak kuat, gak tau kepethuk arek ngene. Cek iki ya. Iya. Sopon kul. Tak sawang-sawang kowe ojo nyawang. Lho, kok sang-sang aja nyawang sih? Nek nyawang tapi ojo kebimbang. Kebimbang Heeh. nek karo aku
Aku iki capete iya bajingan. Gendeng ngene kok. Pengenal norek wedok kok ngono. Tak terus Terus no. wong ayu aja sumelang. Melu aku jambretno nggone setopan. Ngene kok blakat sih kul. Jabret nang setopan iku lho. Lagune rak ya ngono sih. Yo gak lagune bengo ngene lho. Gudon bek gelem ambek awakmu. Aku ning gudarek wedok wis Tak basane Cina. wah, Bumbu bapak kuliang. apa iku kul? Eh? Apa iku? Mbokmu teko ndi to yang ngono lho. Haucana. Apa kul haucon iku? Mangan jambu campur mercon. Oh, celeh di alambemu. Dek. Ngawur ae. Heh. Cidono. Wis mari ta. Oh, Eh? Maria. Wis mari oleh minggu Wis mari takon. Awakmu kok aku? Aku. Iso. Mosok ya panggling. Aku macak koyo ngene mosok kok ya panggling. Lho, Kul. Mbok ya diwasno sing temen aku. Wasno sing temen kul. Sapa, Dek? Awakmu ae. Ya Allah. Kok iso mrunu iku lho? Os, Heeh. Oh, apa deh sing logor? keblowo. Ngene, Dek. Ngene kena tak percaya lambemu. Aku wis macak koyo ngene awakmu wis wani nggodho-nggodho wong wedok ngadalan. Lho, Kul. Rumangsamu aku iki ya sapa? Oh, Kok ya rumangsamu. disawang sing temen dilek. Sawang sing temen Kok ya dilek. ngiduk ene. Lapo Kul? Os, Lapo? pentiling ngeces. Ngono kok cidek tambahan. Dijar-jarno. Dicoba aku nggawe klambi koyo ngene. Tilai biayaan koyo gak tau pedok awak. Kok niku nyedek kok ta? Ngono. Rada cidek ngono lho. Nyedek ta Kul? Ngono. Terus nah, rada cidek. Kawan aku. Kok gak wani sih rek? Iki sing mbok turun. Roh. Oleh aku. Iku mbok sing turun. mbok turun. Iki. Ya, Os, Lapo? aku ya njaluk sepur ambek awakmu. Apa? Iki mono wekku. Wekmu? Wekku. Dek, Kak kok kandhane? kayak bancaan. Kayak bancaan. kok tega bancaan? Mbok tawak-tawakno. Wong tawak. Kok niku Kul? Kok niku jane gawe bancaan. Sing gawe Dinane bancaan. dina Senin. Senen. Menene dina Kemis bancak ono. Gendeng aku niku. Mendani yo. Aku Mendani. rene nggawe klambi desa kesa-kesa. Mbok sapa aku? Mbok sapa aku iki? Ya mbuh aku. Ya mbuh aku. Apa Dek. ya lali? Janjimu mang iku nek prapatan Lho, Kul. sambeng. Wong kan wis semayan ngono lho. Awakmu semeno kene iki lho. Aku gak mek dirobong rutu nek sambeng. Aku nang perapatan samben mangenteni sampean dadi kepethuk kartian. Kok iso blak. Aku bingung takon cayan-cayan gak tumo narekku ta. Aku bingung kepethuk karo kartian iku mang. Gak ngono sih, Kul. Gelek alasan iso sampean. Yo gak ngelek alasan, alas yo ngelor kidul ku alas. Belenjani janji. Aku gak tau mblenjani janji. Dume aku wong wedok, mbak gawa riwa-riwi tok. Mbok kleler-kleler nek perapatan samben. Duh, ya apa Kul? Apa tanggung jawabmu? Tanggung Tanggung jawabmu jawabmu ya lho, apa? Kul. Awakmu iki lanang apa wong wedok? Mbok ya sing tegas dadi wong lanang, mara ta nang omahku? Ngene lho, Dek. Iya. Ya sadurunge aku njaluk sepuro. Sakjane aku ya wis ngerti sampean. Ya jelas to, Cak. Aku ya ngetes sampean nyacak ya apa sampean digodha wong nang tengah dalan. Nah nek sampean wis rumangsa kok sing kaya ngono, seneng karo aku ya juga I love you. Tapi aku ora rumangsa Alay percaya beli, Pak. karo sampean Cak. Sampean gak percaya aku teko apa? Kaya ngene sampean gudha kaya ngono mendani iki nang wong wedok liya. Roh. Dek, cintaku cuma hanya kamu seorang. Aja ngedabrus sampean. Aku gak tahu ngedabrus, Dek. Wingi aku ya jeneng karo sampean tok.
Wis saiki apa tanggung jawab sampean? Ngene lho, Dik. Sakjane aku yo abot karo sampean. Krana apa? Wis padha senenge. Terus dibalekno maneh, Dik. Wong bapak sampean ku nyengite wong sakene. Sampean dikon oleh aku yo gak oleh. Terus aku oleh sampean yo gak oleh bapak. Ngene ae nek nurut Ya aku. usaha sampean ya apa? Ya apa, Gul? Iki mang aku duwe nemono solusi. Iya. Sing isine sampean iku apen-apen lara. Nah, iya Aku bener. nak loro tenan cak aku ya mau ta. Ya gak lalah. Mek bojok-bojokan to. Bujuk-bujukan larane. Tapi berhasil tak gak iki engko? Insyaallah berhasil. Ngono to cak. Ngene. Nek sampean ditakoni wong tua sampean nopo ae? Sampean jawab siji mekan. Apa cak? Apa, Gul? Ndak. Ndak. Masih ditari mangan ngomong kok ndak. Ngono ta cak. Masih sampean dikongkon atus ngomong ndak. Pokoke ndak terus. Pokoke ndak. Nek masalah iku insyaallah iso berhasil aku rumah tangga karo sampean. Ngono aja. Ping pindhone, Dik. Nek sampean nganti lara sing kaya ngono, aja waras-waras nek gak aku sing nambani. Tibake sampean apa-apa iso nambani Ya aku. jelas lho wong aku seneng sampean. Ya wis gak kesuwen cak aku tak ngene ya cak ya. Hati-hati, Dik ya. Kok nang moro nang omahku ya cak ya. Wis jelas. Gatik ta? Oh. Us. Bojoku linji. Iya. Masyaallah, Kul. Ngene, Us. Iso kok ngono dukul. Mulan aku kepedes sampean iki ya ana senenge, ya ana sedhiye. Iya. Ya krana iku mang calon Walah. bojoku Mulyati arek Mojokerto ya. Oh, Mojokerto. Kul, ngene. Iya. Termasuk tak puji awakmu. Soale awakmu seneng arek wedok wong tuamu gak setuju. Wong tuaku gak setuju. Awakmu duwe pokal gawe sing kaya ngono. Iya jelas. Supaya awakmu disedon wong tuamu ya apa carane. Wis ngene, gak suwe-suwe. Ayo tutut arek. Rono, ditutno men.